Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segenap pemirsa dan segenap mahasantri Ma'had UIN 1 Tulungagung yang kami muliakan dan yang semoga selalu dimuliakan oleh Allah fid dini wa dunya hatal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Langsung saja marilah pembelajaran pada kesempatan hari ini kita mulai kembali lagi dengan bacaan Ummul Quran, dengan harapan semoga pembelajaran pada kali ini benar-benar bisa membawa manfaat dan barokah kepada kita semua. Biridhoillah wa bisyafaati Rasulillah wa bikulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala, nafa'anallahu bi'ulumihi wa tarbiyatihi, amin amin ya rabbal alamin. At-tayammumu ay hadat tayammum, utawi iki iku nerangake tayamum. Utawi iki iku nerangake tayamum. Yakumu ngenggon-ngenggoni apa at-tayammumu tayamum. Tayamum menempati maqamal wudu'i ing dalem panggonane wudu. Maqamal wudu'i ing dalem panggonane wudu wal husli lan adus bisa babi udhrin kelawan sebab udhur. Liqaulihi krana dawe Gusti Allah taala halimuha dhuwur sapa Gusti Allah, rupane dawuh wa in kuntum maradha aw ala safarin falam tajidu ma'an ya fatayammamu sa'idan thayyiban. Wa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh iku mardo pira-pira wong kang lara au ala safarin utawa ing ngatasé pelungan, dalam tajidu mongko nuli ora nemu sapa sira kabeh, ora nemu maan ing banyu, ya fatayammamu mongko tayamum sapa sira kabeh. Tayamum sa'idan kelawan lebu thayyiban kang suci tur nucekake. Wa qalihi lan dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, rupane dawuh liman asabathu janabata walam yajid ma'an. Liman marang wong asabathu kang mekenani ing kono man, mekenani apa janabatun jenabat, walam yajid lan ora nemu sapa man ma'an ing banyu, dawuhe Kanjeng Nabi inna mayakfika as-sa'idu. Innama yakfika ing pestine nyukupi ing sira apa as-sa'idu lebu kang suci tur nucekake. Hari ini kita membahas tentang tayamum. Yakum at-tayamum maqamal wudu'i wal husli bisababi udhrin. Tayamum itu menempati tempatnya wudu dan juga mandi dikarenakan sebuah atau sebab udhur. Hal ini berangkat dari firman Allah yang berupa wa in kuntum maradha aw ala safarin falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba. Ketika kamu semua dalam keadaan sakit atau ketika bepergian atau ketika berada di jalan, kemudian falam tajidu ma'an, kemudian kamu semua tidak menemukan air, maka fatayammamu sa'idan thayyiba, maka tayamumlah menggunakan debu yang suci. Dan juga hal ini juga berangkat dari sabda Rasulullah, diperuntukkan liman asabathu janabata walam yajid ma'an, disampaikan kepada seseorang yang sedang jenabat tapi tidak menemukan air. Sabda Rasulullah, dahwa Rasulullah innama yakfika as-sa'idu. Rasulullah memberikan sebuah solusi, innama yakfika as-sa'idu. Sebenarnya debu yang suci dan mensucikan itu mencukupi bagimu.
Dalam artian ketika tidak menemukan air maka debu dianggap cukup. Debu dianggap cukup untuk bersuci. Kalau dalam keadaan jenabat berarti ya debunya bisa digunakan sebagai pengganti mandi. Adaru tayamumi utawi piro-piro udhure tayamum. Utawi piro-piro udhure tayamum iku al awalu utawi kang awal, iku al awalu utawi kang awal, iku tayakunu faqdil ma'i, yakinake ora anane banyu, yakinake ora anane banyu, au khafi istimalihi utawa wedi nganggo banyu, utawa wedi nganggo banyu. Lima rodin takutnya lima rodin krono loro dikauli krono dawe Gusti Allah Ta'ala hadim waluhur sapa Gusti Allah rupane dawa wa in kuntum mardo au ala safarin falam tajidu ma'an fatayammamu. Wa in kuntum lan lamun ana sapa sira kabeh iku mardo pira-pira kang lara au ala safarin utawa ing ngatasé lunga utawa ing ngatasé palungan, falam tajidu mongko ora nemu sapa sira kabeh, ora nemu ma'an ing banyu, ya fatayammamu mongko tayamum sapa sira kabeh. Udhur tayamum yang dalam artian udhur yang memperbolehkan untuk bertayamum. Yang pertama adalah tayakkunu faqdil ma' au khaufi istimalihi lima rodin. Yang pertama yakin bahwasanya tidak ada air, atau khaufi istimalihi lima rodin, ada air atau ada air tapi takut untuk menggunakan air tersebut disebabkan karena sakit. Andaikan dia memakai air, sebenarnya ada air, tapi ketika dia memakai air dia sakitnya akan tambah parah, atau sudah ada instruksi dari seorang dokter penyakit ini, luka ini tidak boleh terkena air, maka boleh untuk bertayamum. Hal ini juga berangkat dari firman Allah yang berupa wa in kuntum mardo aw ala safarin falam tajidu ma'an fatayammamu. Ketika kamu semua keadaan sakit atau ketika bepergian tapi tidak menemukan air maka ya bertayamumlah. Itu udhur yang pertama. Yang kedua asani utawi kang kaping pindho iku dukhulu waqti sholati, manjinge waktu sholat. Liqaulihi krana dawuhe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh ju'ilat li al-ardu kulluha wa li ummati masjidan wa tahuran ila akhirih. Ju'ilat wis den dadekake li keduwene ingsun apa al-ardu bumi kulluha ya sakabehane ard wali ummati lan keduwene umat ingsun didadekne masjidan ing masjid wa tahuran lan suci tur nucekake. Sehingga fa'ina ma'adraktu mongko ing dalem endi-endine nemu sapa ingsun rajulan ing wong lanang min ummati kang tetep saking umat ingsun nemu as-sholata ing salat, fa indahu mongko iku tetep ing dalam sandingi rajul masjiduhu utawi masjidi rajul, wa indahu lan iku ing dalam sandingi rajul tahuruhu utawi lebu sesucine rajul. Udhur yang kedua, adzarut tayamum yang kedua adalah dukhulu waktu sholat, yaitu masuknya waktu sholat. Hal ini dikarenakan atau berangkat dari sabda Rasulullah ju'ilat li al-ardu kulluha wa li ummati masjidan wa tahurun. Semua bumi itu dijadikan untukku dan umatku dijadikan sebagai masjid wa tahurun dan juga sebagai tempat bersuci.
Sehingga fa inna ma adraktu rajulan min ummati as-salatu fa indahu masjiduhu wa indahu tahuruhu. Sehingga ketika bertemu dengan seseorang atau umatku, dalam artian ketika umatku memasuki pada waktu sholat, ya maka di sampingnya itu adalah masjid dan di sampingnya adalah alat bersucinya, sehingga tidak ada alasan untuk meninggalkan sholat karena tidak ada air, tidak ada alasan untuk meninggalkan sholat karena tidak ada tempat untuk sholat. Itu adalah dua uzur kita diperbolehkan untuk tayamum. Furudu tayamumi utawi pira-pira fardune tayamum iku al awalu utawi kang awal iku an-niyatu niyat. Listibahati sholati krana amrih wenanging lakoni sholat wa nahwiha lan sepadane sholat. Asani utai kang kaping pindho iku at-turabu lebu at-tahuru kang suci tur nucekake alladzi rupane turab alladzi kang iku tetep keduwene alladzi hubarun utawi bleduk. Asani utai kang kaping telu iku maskul wajhi ngusap wajah wal yadini lan tangan loro ilal mirfaqaini sartane sukut loro bidarbataini kelawan rong pukulan. Ar-rabi'u taikang kaping papat iku naklut turabi ngelih lebu ilal adwi maring gauta al-mamsuhi kang den usap. Adapun beberapa fardunya wudu yang pertama adalah an-niyatu listibahatis sholati wa nahwiha. Yang pertama adalah niat untuk diperbolehkannya melakukan sholat. Listibahatis sholat wa nahwiha, niat untuk diperbolehkannya melakukan sholat dan sesamanya. Yang kedua adalah at-turabu at-tahuru alladzi lahu barun. Yang kedua adalah debu yang suci dan mensucikan. Yang ketiga masul wajhi wal yadaini ilal mirfaqaini bidar bataini, yaitu mengusap wajah dan kedua tangan sampai siku atau bersertaan dengan siku dengan dua putaran, dua putaran. Yang keempat adalah naklut turabi ilal adwi al mamsuhi, yaitu memindah debu pada anggota yang diusap al mamsuh. Nawakidu tayamumi utawi iki iku mertelaake pira-pira perkara kang batalake utawa ngrusak tayamum. Nawakidu utawi pira-pira perkara kang ngrusak tayamum iku salah satun telu. Al awalu utawi kang awal iku kullu ma saben-saben perkara yungkidu kang rusakake apa ma al wudu'a ing wudu. Asani utai kang kaping pindho iku ru'yatul ma'i ningali banyu qabla dukhuli ing dalem sadurunge manjing fi sholati ing dalem salat. Asalisu utai kang kaping telu iku ar-riddatu riddah murtad utawa metu saking Islam. Menjelaskan tentang perkara-perkara yang membatalkan atau merusak tayamum. Nawakiduhu salah satu perkara-perkara yang membatalkan tayamum itu ada 3. Al-awalu kullu ma yang kudu al-wudu'a. Yang pertama adalah setiap perkara yang membatalkan wudu. Jadi setiap perkara yang membatalkan wudu maka juga membatalkan tayamum. Yang kedua ru'yatul ma'i qabla dukhuli fis sholati, yaitu melihat air sebelum melakukan sholat atau sebelum masuk sholat.
yang ketiga ar-riddah, yang ketiga adalah murtad. Ketika sudah tayamum kemudian kok murtad, entah bil qauli atau bil fi'li, maka tayamumnya langsung batal. At-tayammumu likulli fard, at-tayammumu utawi tayamum, at-tayammumu utawi tayamum iku likulli fardin keduwene saben-saben fardu. Yajib wajib apa at-tayammumu tayamum wajib likulli fardin keduwene saben-saben fardu. Wa yusalli lan salat sapa man bitayammumi kelawan tayamum salat bitayammumi kelawan tayamum al-wahidi kang suci ma ing perkara utawa ing salat saa kang karep sapa man ing ma minasunani nyatane pira-pira sunat, pira-pira salat sunnah wan nawafil lan tegese pira-pira perkara sunnah. Adapun tayamum itu diperuntukkan untuk satu fardu, untuk satu salat fardu. Sehingga yajib at-tayamum likulli fardin. Jadi tayamum, satu tayamum itu cuma cukup digunakan untuk melakukan satu fardu. Wa yusalli bitayamumi al-wahidi mas'aim sunani wa nawafili. Sedangkan satu tayamum itu bisa digunakan untuk melakukan beberapa kesunahan. Wudu'ul jarihi ai hadza wudu'ul jarihi utawi iki iku nerangake wudune wong kang anduweni tatu, wong kang duweni luka. Al awal utai kang awal iku man utawi sapane wong, iku man utawi sapane wong kana lamun ana iku fi badani tetep ing dalam badane man ana apa jarhun catu yadurru kang bahayani ing kono jarhun apa alma'u banyu yajib mongko wajib alihi ing atase kono man wajib apa huslul adai basuh pira-pira anggota as-sahihati kang waras wa tayammulan wajib tayamum badalah huslil adwi khalid dadi gantine basuh gauta al-jarihi kang catu. Menjelaskan tentang wudhunya orang yang mempunyai luka. Jadi dalam anggota wudhu, anggota wajib itu ada lukanya di wajah atau di tangan atau di kaki. Salah satunya ada luka atau dari keduanya. Sehingga al-awalu mangkana, masalah yang pertama mangkana fi badani jahun yadurruhu alma yajibu alaihi wasul adu as-sahihah wa tayammumu badala husul adwi al-jarih. Siapapun yang pada anggota, pada badannya ini terdapat luka, yang mana luka tersebut itu akan tambah parah ketika terkena air. Yadurru alma, dalam air itu akan menambah luka, menambah parahnya luka. Maka yajib alaihi wasul adu as-sahihah, maka wajib untuk membasuh anggota yang sehat, anggota yang tidak ada lukanya. Kemudian watayamumu badalah husil adwi al-jarih, kemudian melakukan tayamum sebagai ganti membasuh anggota yang terkena luka tersebut. Asani utai kaping pindho iku idakana ing dalem nalikane ana al-jarhu catu, ana iku fi adwin ing dalem gauta min ado itayamum saking pira-pira anggotane tayamum ya yajib mengko wajib apa takmimuhu meratani adwin apa takmimuhu meratani udwin biturabi kelawan lebu. Wa idza kana indal nalikane ono apa turabu tebu iku yadurru mbahayani apa turab ing jurhen ing catu ya ketasiru mongko ngrikes sapa man ala husnis salimi
ing atase mbasuh anggota kang slamet. Wajib bulan wajib apa i'adatu sholati baleni salat badal qur'i ing dalem sawise waras. Permasalahan yang kedua adalah idza kana al jarhu fi aqwin min a'dha'i tayammum, ketika luka itu berada pada anggota tayamum, maka yajib ta'mimuhu biturab, maka wajib untuk takmim, wajib untuk meratakan debu. Wa idza kan aturab yadurhu yaktasiru ala husni salim. Nah, kemudian ketika turab ini lebu, dalam artian ketika anggotanya ini akan tambah parah, dalam artian tambah parah ketika terkena debu, maka yaktasiru ala husni salim, maka cukup dengan cara meringkas membasuh anggota yang sehat saja. Tapi wajib i'adatu sholati badal qur'i, dan wajib mengulangi sholatnya ketika sudah sembuh. Al-jabiratu ay hadhil jabirah, utawi iki iku mertelaake jabirah blebet. Yajib wajib apa al-mashu ngusap alal jabirati ing atase blebet bil ma'i kelawan banyu, bilma'i kelawan banyu idza kana indal nalikane ana apa husnul udwi basuh gauta iku doron kang bahayani bihi kelawan udhu. Wajib lan wajib apa tayammum badala huslil udwi halih dadi gantine basuh anggauta al-maridi kang loro. Menjelaskan tentang jabirah, tentang blebet, atau mungkin kalau sekarang di rumah sakit nggak pakai blebet, kalau patah tulang pakai gip, ya pakai ada blebet itu pakai apa, perban gitu ya. Biasanya blebet itu berarti ya perban, ada anggota yang diperban. Menjelaskan tentang perban, permasalahan perban. Yajib al-masu alal jabirah bil ma', wajib untuk mengusap jabirah, mengusap di anggota dahirnya jabirah, anggota luarnya blebet. Apa tadi blebet? Perban ya. Wajib mengusap pada anggota dahir, anggota luarnya perban dengan menggunakan air. Idza kana husnul udwi dorun bi yajibu at-tayammum badala husnul udwi al-marid. Nah, ketika membasuh anggota, idza kana husnul udwi dorun, ketika membasuh anggota ini membahayakan, maka wajib untuk bertayamum sebagai pengganti apa? Husnul udwi al-marid, sebagai pengganti membasuh anggota yang sakit. Mungkin untuk pembahasan pada kali ini terkait tayamum dan juga jabirah kita cukupkan sampai di sini saja karena keterbatasan sebuah waktu. Mungkin kalau ada pertanyaan bisa disampaikan langsung, bisa japri ke nomor WA seperti biasanya. Dari kami kurang lebihnya mohon maaf. Akhiru qouli wa ma taufiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.